Eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milapana dhateng akal ukiling Rekyanapati Harya Senguni tuwin sangganing para Sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi Parandene Sanata Indrawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyanapati Plasa Jenar sigra ngawe sangganing para Sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawigaing diri angasta sakatahing pusaka ambyuk angruket nata Ndrawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Aja nganti ucul. Kinaraya sanggya para Sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndrawati. Mengajab arsa ngranjab nata ing Dwaraka sangganing para Sata Kurawa. Parandening mangke grayah astaning nata Ndrawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Ndrawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomoro. Ayo sirnakno aku leganing ati. Wah!